kelawan ngene ning nggon syutingan yo mirip tenan lho kalau gedekno Mas raine tok zoom zumiatun ya waduh malah kaya kuwang-wong rasane wong lagi gandrung emong eling sira wong manis karo mlaku-mlaku tangane ngene-ngene kae batin ora kuwawa nanjang loro buyung enggalo paring usada emring wa mami kang lagi yo hangi jam sari uga enandangas moro sing ngersake mengke jenengan sakniki ngasorien to bar suarane Mas Mantos terus mengko disuwun jare kowe ya iso mirip Didi Kempot barang. Matur suwun. Engko aja tak saiki kabeh. Tak copot lah mataku sumpek ban. Oh pemosliramu sekar Indri Nugraha melati ya aku kumbangi jam sari Lah manut kendangnya teman. Oh iya bener ya. Nek kendangnya halus ya rapi, kok kaya tepung. Mosok kendang-kendang ra kebul-kebul ngono. Iya, bener-bener ya, dibacotke ya, Mas. Bacotke nek kira-kira kerasan ya. Kosek ngenteni kendang sik. Kuatan-atan yo komikari. Tengah ngersakaken Nyidam Sari menika amplopipun kita caosi gentosan nggih, yo lanjut. Cepet. Sautawis nggih. Oh ya.
gawe kakatur dalu menika ketusan sehabis ini kita lanjutkan ke permintaan yang lainnya masih bersama kawan pendopokan Tejo campur saja Indonesia Yening tawa kanggo no lintang wong ayu aku ngenteni tekanmu marang meko ing aku solo sun takoke pewartamu Pripun Mbak Kakung, saya nama mboten. Saya ning simbah ki cara tim juri kaya nggon TV kan to. Iya. Iki ki nganu le ngendika ngene. Kuwi kurang romantis, kudune gandengan coba gandengan coba. Gandengan. Moh. Ya ora apa-apa ora apa-apa. Sing simbah sing kemudian Yuri ngarani aku. Usul mergo tekne kelingan nek apa? TV juri. Ku matching. Matching itu Matching. kompak. Oh, kompak tuh. Gandengan men luwih matching gandengan. Ya coba. Mlakurene. Ya mlakurene. Mbak Indri. Inje, Mas. Sehat-sehat. Sehat, Mas. Ajeng tindak teng anu wilada. Inje, Kok Mas. beto ngone-ngone niki wis keng pundi? Ngoningon. Lho, coba aku. Kowe takon aku. Iya. Ya. Mate, Jo. Mas Tejo. Inje. Ada tindak pundi? Niki ajeng to sowan. Niki nggene Mbah sinten asmane? Mbah Mento. Ngene iki ajeng tengene Mbah Mento. Ada napa, Mas? Jare pesen kucing. Lah niki. Kucingnya wis akeh. Oh iya, Ding. Urua pesen kucing. Napa? Lanjutkan dulu. Yen ning tawang ono lintang sayu. Rungono tangising. Mas, ngenteni
kita lanjutkan iki gentosan nggih, mboten kudu